Kajeng Suweno dia bos KSP. Ya buk apa cego dikirim sebotol. Oh, kuy, dalam maning ngirim. Sok merono to. Singkloh hormati kangge Mama Kuwu, Mama Lura seperangkat desa nekabe. Lanungga singkloh hormati kangge panitia lanang karawatun kabe. Singis pembantu. Lanungga singkloh hormati kangge tim keamanan sing polsek lan sing koramil. Lansing Satpol PP yang gede orang ketinggalan kanggo papai Dinda, papai Dinda Wong Longok, papai Dandi Negeding uga kanggo Omejia, Bapak Rosid Cing dua wilayah. Waduh. Kanggo Nok Nana Angel, Mayi Negeding, terus kanggo papai Jadil Cing dua pengauban, ya. Nok Dewi Negeding orang ketinggalan kanggo Nok Susi Pasopati Cing dua Dragon Putsal. Waduh, keduman ya toh. Durung iya, syukur hari keduman mah. Kanggo sing lagi ngintip angkat truk sing pulau biru ya. Angkat truk karo ya adedine keding adedi sekan cabalene kanggo ya. Mimi hajat hari ini Mimi hajat hari ini wong tani Kang Udine keding kanggo papai arah sing duwe PDAM ya. Dadi saksi jelagune kanggo Kang Bayan Sani kabeh seperangkat desa ya. Oh jarine je Mame Rosid iya nancak gitu. Karo papai Papai Rosid Kang siapa maning? Bos Titi Nada. Papai Dinda, Bos Titi Nada. Iya, iya, iya. Ayo. Ngelagune sing enak kok. Bapane Pahri sing duwe wilayah. Iya. Yuk, Kacung Suweno. Bapane Pahri sumangga. Ayo. Kang Suweno. Lok Dewi. Papai Dinda Wong Longok, Papai Dandi Negedik, Omay Jia, Papai Rosid, Kacung Suweno, Bos KSP, Kacung Suweno, Bos KSP, Duite Ake, Papai Rosid, Bapane Rampli, Banyu Mata, Netes Nyiremi Pipi, Bos Titi Nada, Bayangan Kelingan. Ning kekasih Papa Rosid tanpa salah ang lura undur usakan cinta naulis bos PRI cuma karena fitnah rapi si tua iya Papa Rosid ketua dalang Titi Nada ketua dalang Titi Nada sing disawer Titi Nada aja joget surang pemisah sing wis desa wang katon ibune Sapira lara Sapira ibune Sapira ibune Sapira ibune Sapira sisa cinta no sing ala ibune Sapira ibune Sapira ora bakal ibune Sapira ilang si jiwa ibune Sapira Kacung Suweno Bos KSP Ang Bayan Sani Kacung Suweno Bos KSP Bapak Rosid Bapak Rosid Yo bayar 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 Bapak Rosid Kacung Dodo Om Bayan Bapak Rosid Sing duwe KSP Bapak Le Fahri Bapak Le Fahri Bapak Rosid Kacung Dodo Suwun Bapak Rosid Kacung Dodo Sine KSP sing duwe KSP Kacung Suweno Kacung Suweno Bapak Rosid Bapak Rosid tinggal kenangan Bapak Rosid sing dihalangi waktu loro Bapak Rosid pengen sun obat dia anak kecantik main cinta yen akhirnya Omajia digawe lara Alam joget singgung Dewa Putra Netes nyirami pipi Bos Titi Nada Bos Besi Lara hati Dumen dikelakon Sisa cinta Mama Lura Untul Kang nempel ning dada Mama Kujaya Ora bakal Mama Kujaya Ilang sing jiwa Oba Bos Titi Nada Omajia Aya Aurel Omajia Bos Titi Nada Matur Aya Aurel Papa Rosid
Ketua dalang Titi Nada. Ketua dalang Titi Nada. Ayah Aurel. Ketua dalang Titi Nada. Bapak Ceri Seno. Kangka Judi Nokna. Bocah lara panas. Berpisahan please tangis cuma ketemu bocah lara panas sing tak ketun apa rosiknya sisa indah tinggal kemongan sing di alami Acung Paisal sing duwe loro Acung Paisal sing duwe mungkin sun bapak nepahri mong baik cinta yen akhire anake bos mesti senokku anake bos gawe lara Bapak Rosid sing wis kesawang katon Bapak Rosid anak Acung Dodo lara ati demen di kelakon Acung Dodo sisa cinta Bapak Rosid sing ana ning dada bapane Fahri ora bakal mamal ora untul hilang sing jiwa bos Titi Nada panas sing duwe dewa bocah lara panas mamaku jaya panas mimiku tadi panas mimi hajar cari panas bocah lara panas Pia Formosa Acung Dodo Pia Formosa Aisal sing duwe KSP wong bulak wong bulak Pia Formosa pisahan pelit tetangisi cuma ketemu no sing tak ketemu sisa indah tinggal kenangan angel bos Titi Nada sing di alami bos Titi Nada tak iwan loro bos Titi Nada sedok susi bos Titi Nada bos Titi Nada bos Titi Nada bos Titi Nada bapane Fahri gawe lara surang pemisah sing wis kesawang katon wong majasi Acung Sueno lara ati demen dikelakon sisa cinta kang ana ning dada ora pemuda Majasari pemuda Majasari pemuda Majasari bos Titi Nada bocah lara panas bos Titi Nada bocah lara panas bos Titi Nada bocah lara panas yo bayar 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 bos Titi Nada kalau siapa juga surang pemisah sing wis kesawang katon bapane Fahri bapak lara ati demen beli kelakon bos Titi Nada sisa cinta umajia kang nempel ning dada ora bakal mamalura untul hilang sing jiwa bos Titi Nada bos Titi Nada bos Titi Nada sing duwe KSP nang gedik.